Aja dibebah-bebah bareng. Kanggo wong Jambak, wong Cikedung Elor. Iya. Afrengki sing tentrem, sing ayem, sing adem rumah tanggane. Iya. Tiruan kaya bapak, kaya emak, rukun-rukun bebarengan lumakan tua. Pengantin wadon manuk darah sepasang lekatone bebas pisan ora ake pikiran mangan dadak turu tapi ora dilopadu iku pertanda bener jarinya.